Duh sayang ngapunten saestu urang saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani ana ning saben dina cintaku mbak ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecut cuman dan paras ayumu beda karo atimu rungono tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti karepmu tapi sumelang ana dina liyane bakal kaya mbok kepiye carane. Oh tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina saben dinane rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan baremu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu urang saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Oh tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senatan kanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani ana ning saben dina. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur nuwun sampun ana ngancani ning saben dina saben dinane rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan paras ayo ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake nggo kepiye carane. Oh tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Oh tresnoku
ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senat tekanane pupra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani ana ning saben dina cintaku mbak ya sampun lenesu nesu kabeh iso kudu nganggo mencucu eman dan paras ayo mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku aduh sayang apun tene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kanane bubra aku bakal setia ora bakal mendua suwun sampun ana ngancani ning saben dina saben dinane rasane ra karuan ombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbaya sampun nesu kabeh isor kudu nganggo cucu emanan paras ayumu dak beda karo atimu rungono tembangan manismu aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senat kanane pupra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancani ana ning saben dina saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku ya sampun nesu kabeh iso rasa nganggo cucu emang ayammu yang karo atimu rungono kembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu ngapunten sayang saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake ku kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina saben dinane rasane ra karuan ombe kopi legi rasane pahit tenan mangan lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbaya sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu manen paras ayumu dak beda karo atimu rungono tembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti
nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana nganjadine saben dina